Jo. Nek ndi le? Yo ning jurang-jurang kono ning ngisor-ngisor wit. Apa lu apa kowe iki? Ya luru kesenengan, ya luru-luru iki, Pak. Oh iya, nggo pancing. Iya. Nek kono ana embunge Jo. Kae. Ono kaline. Kaline. Oh, lek akeh apa ora? Lagi. Oke, saya. Padri ning. Wis ora apa-apa, nggo pancing iki lho. Yo siap. Ayo. Lha nek unyu ngene. Hei, ora arep terjuluk barang ae. Iya, yo. Wis ngene sih ya. Ngerak kowe sing. Hei, duduk ah. Bedeng kekake ya. Duduk. Weh, sabar. Asik Jo. Wah. Jos pemandangane cah. Gunung. Iku ana udan piye iki? Ora. Ada ngene lho. Oke. Iki nang hutan. Oke, hutan. Alas sapa iki Jo? Hei. Jol kok ate nek gondol ketek kene lho Jol. Ketek akeh Jo. Ayo ke maju pek bojo aneh-aneh. Lanjut kok Jo. Iku Jol iso jajal. Yo, asal bedet. Lah aku karo gedhe-gedhe ngene. Ana wong. Halo. Wong iki. Wong anu apik bulan-bulan kene, Mas. Betul rene. Piye lokasine? Daerahku lho iki lho. Macam-macam iki lingkungan sak jogo apik-apik. Mau malah mbok rusak malah. Betul Mas. Apa ndi? Apik dolanan grujukan. Grusukan wis diresiki wong kene, wis ditata apik. Awas tak mbok rusoi. Mboten Mas. Mboten. Kula saya Mas. Wong ndi? Wong anu Wong kene mau ngadol. wong kota kula Mas, kota. Kota. Wong kota ya wis pokoke dijogo lingkungane aja macam-macam. Ini pencinta alam. Mas. Wis, Pencinta alam. Pencinta alam. Oke. Monggo Mas. Mbok sampean kene lho. Mbok sampean kene. Ada nih kok. Oke. Nah, kemana? Wah, ngomong kerenge. Kok malu kerenge. Ayo. Jarene arek kok kono sing ngopeni kene wong kene jare. Keren wae atmo wong mau. Dulure paling. Iya, dulure. Dulur atau kepethuk paling. Aku nyampe kudu nguyo. Aduh, yo kadang semua kowe. Lah nek ndi lek nguyo? Ono kono kene ya. Ya budang lo. Kowe enteni sik kok. Hati-hati izin lho, diselentek ke wong kene niku. Ora ngomong mang lo. Jamuk ora tok nguyo. Aduh. Sabar enteni sabar. Aduh kesel aku. Lanjul. Iki watu tak iki. Aduh Jul. Aduh ngene iki Jul. Karo es diluk iki Aduh Jul, sikilku lara kabeh Jul. Ah yo padha ra kok entuk Engko peceti Jul lho Jul. Penakan. Ayo di. Loh, waduh. Edi mau. Ku tinggal ya ora dalane Dek. Ora ro dalane. Iya mau atate. Iya. Waduh digundul ketek wedok kene piye mau. Barong ben ilang Dek lah. Weh. Panjul. Ora dikonco anu panjule kowe ilang. Engko iku ilang dadi luru engko. Jul. Panjul. Apa nih kok? Bene. Kene aku ning dhuwur. Ora dhuwur Jul. Dhuwur kene. Wah anggere maju. Iki lho. Oh. Lalu Jul. Ha kok opo lek kang wonge kang siji? Ya aku ra roe. Kesuwen kowe kok. Ngono ngriku Jul. Ayo Tek. Jul. Loh, kok ora digondol isan kowe? Ya aku ndayu ah. Itu lo bicangku tak buak. Ya yo sakake rene. Ayo ndang rene. Ilang nek engko malah. Malah koyo karinan yang terus. Alah. Ditinggal aku. Jangan Jul, pokoknya apa Jul? Padha. Iki Jul. Sing karepal mijeti. Ngono. Alah. Tinggal. Aduh. Wis karo sithik kok. Akeh ndek. Endi aku tak Ngono mang lho. Udah, isor. Wis. Ayo, mau sik ya. Ya. Mau tinggal nih aku. Sama ngarepmu kowe berangkat tunggalan. Pulang iki. Pulang.
ana wong ketemu wong sing nyuruh kaya mlebu. Wan temane waktu lho. Ayo. Marem ya. Marem. Hei, kok pakai tak lokasine, Bos? Ayo, lagi. Let's go. Alah, yo. Kan selalu. Ndak kok domin ora gede kowe. Ayo. Ya. Ayo dong, pukul sikilku. Ayo Jo, pukul kok Jo. Tekan Jo. Wah, iya itu bujukan iku. Bujukan iku. Ono wong kok. Iya, ora ono. Ora ono Jo. Ayo ora ono. Gak ono. Wong sapa lek Jo? Kok masih liwer kok. Ora ono Jo. Bayang-bayang Jo. Bayang-bayang. Oh iya mungkin. Iya. Tapi lo kan lu kan. Iya Jo. Yang penting happy Jo. Kan nanti gini kan. Bukan Ora emas itu Jo. Iwak wader. Ora, iwak tongkol ini. Gak tanggal kok nek Jo. Wah, tanda tuh tak tahu apa Jo. Awas. Jangan Ya, Jo, aku ora sama nek. Ya, aku tangan kepukil. Ibu kan bu pancing kok. Aku mesti ngangel wong ae. Ben syukur. Lewat kene lho, usul watu semua. Tenek. Jo, iki kapan aku, Jo? Alah. Ini belum kemarin tuh. Jangan ya. Barang sapu kan. Ayo itu kita kan kono kok. Istilahnya kira ono. Ayo. Awake dhewe usule kok. Ya tapi nek ora ketek iki. Sapui. Kaya kenal. Atmo iki. Musa asmo kan. Yo, atmo ngapo? Biasane ini ngeset ngelmu. Ngelmu itu sing jaduk iku lho. Joko. Ya biasane ini lebih kok lawan wong-wong iki jahat karo dhek iki. Oh, iya wonge. Kiri. Aku kok ora. Aku kok pikir kono lho. Oleh ilmu kesaktian. Oke, segala wajah.
Aku ini tak ajar. Nono begini. Kembali orang ini, wani hajar kabeh.